Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan asma kula Sandra Marcelina saking kelas 11 MIPA B. Sang Kancil dening Sugeng Wiyadi. Kancil wis ora nyolong timun, Kancil saiki dadi ratu, mimpin bangsa ngembari negara. Lungguh dampar kencana. Kewan-kewan galak padha mara, manut kersane sang nata. Kabare pembangunan maju, sawise Kancil nyendal kendali praja. Gunung lan alas dadi kutha, klakon dikuras isine segara. Kancil disubya-subya minangka pahlawan, merga hasil ngrantasi jeglongan-jeglongan. Kancil dijunjung-junjung, Kancil ratu kang agung. Jantraning sejarah nyulap saking kenyatan, bebasan kena dayane panglemunan. Kewan-kewan gedhe blenduk waduke, asu kirik sing padha njegok, bilur-bilur tatu kulite. Jantraning sejarah mendem saking pitenah, buntel watak aluamah, ora ana kang wani duda. Kancil wis ora nyolong timul, Kancil saiki dadi ratu. Urip mukti mubra-mubra pitung turunan. Enak Cil, eco, njaluk Cil, ora bisa. Wonogiri 1984, 1991. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.